Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube Mas Pemalu pemirsa. Hari ini arep resik-resik kulkas, arep yo nonton pemirsa. Yo mumpung apa lah yo kegiatannya gak ono ya. Iki nganu pemirsa ceritane. Aku kan ket poso gak tau belanja jiran kan pemirsa. Misal pengen dapat dalam arti nek jujur nih gampang ya. Kadang tak berundang terus awane tak tukok jangan sekalinya sing sekiranya dekne doya. Karena apa aku ki ben gak inyak-inyik pemirsa. Karena mau buka ambil sahur tok kan butuhnya kan makanannya kan kanggo anggane aku dhewe kan sithik. Jadi aku iki kosong tempe tak nganu kan corona itu. Nek wingi berbayang lalu orang nanti tak goreng nih. Kowe kan kadang kala sahur apa jenenge jarang sih nek sahur gak sahur. Nek jujur kadang pengen mangan air tak goreng no. Arep sik-sik aja. Ya iki apa Nas? Ngomong ini tok. Disere am jangan iki. Iku lali urung tak umbi perkara Mas. Rompongan anak biasa. Stok susu. Biasanya aku tuku sak kerat, gimana gak nang Alfam toko biasa. Ini kayu arisan pemirsa. Arisan bertahun-tahun pas aku pindah gang 2 atau 3 bulan untuk arisan. Jadi tak ya sebagian nunggu kebutuhan terus tak tukokno iki. Nek gak ngene gak nyentel ibu rumah tangga saya apa lah ya pemirsa. Terus nek wis duwe anak bojo ngene iki nah aku omah dhewe yo maksudnya gak dikumpuli wong tua. Aku nek gak piye pinter awakmu bener duit piye wis bersyukur lah pokok sing bisa cedak misal damian karo wong tua bisa dikumpuli wong tua. Nek ana apa-apa iso dijaluki tulung ngopeni anak pemirsa. Wis pokoknya apapun kita kiri tak lah. Sepenting waktu segera sih bisa. Aku piye carane udah cukup. Piye carane aku mbek ngomong wong lanang bisa. Niane iki wis tak ubah sih bisa. Aku gak tahu sampai dayane gede gak tahu. Gedene iki kayak pernah lho iki wis sempal perkarane karena kesuwen. Terus ndela tak tinggino. Dadine bisa. Itu santen suwiran tambah. Aduh. Nacik tempe keblok nganti. Ini pasar juga pulaan santan instan. Soalnya col poso itu juga sih. Kebloknya larang juga. Nah aku memang ngambilku santan instan. Yo kadang kalau sih ngambil klopo ini ngambil potong gitu bisa. Kalau aku dewean ini sih pemirsa. Kok mana tak salah yang kulkas karena bunyi awet. Soal tak salah toples yo.
Iki malah nempel mangsa. Kiwinane nganu Mas Santo lali. Aku yo lali. Ida buaya. Njaluk Mbak Rini ngarep memake. Arep tak ijer lali, wis diijer siji. Jangan ya ijer-ijer wong pitik dhewe ngragas ditotoli kok. Apa ijer-ijer lah ya aku. Soben ndek duwe ayo gawe erak anu Bu. Soben nek cucu wis gedhe. Engko ditendiangi. Tak diabaran. Ini tak buah itu bisa. Lali ya. Aku kemarin dari buka apa. Wis. 5.000 bisa. Aku kenapa tuku buah sidik-sidik ya? Disesuaikan lah. Bisa. Sesuai dengan stok wong nang omah. Mau akeh bakul jajan dadakan nang pasar. Ya jajan-jajan pasar ku sono. Mulane kadang wingi anu pemisah sing kok masih lama Mbak, masih lama lho bakul jajan wis deret-deret. Wis diserbuni wong-wong. Padahal isek bebluk masih sangat lama lebaran isek jangkane isek ombo. Nek ngono to misal. Nyeleni modele gak iso deksaan jen ibu-ibu lah iso. Soalnya ibu bangun aku biasanya buat ada karatnya sini. Tak jalan yang yang jahe kunci tak ada gini bisa yang untuk berkat kita modal ya misalnya kita isah ujar nyambel pas tak cukupi tak nggo nganu bisa lalap guringan. Aku saiki wis mari, mulane kenapa aku iso tuku guringan karena aku wis mari yo piye pemirsa yo. Wis budaya ya di negeri ini. Nek kok gak ono gorengan iki gak afdol. Aku yakin sebagian dan kebanyakan wong negara iki tercinta ya gak mungkin gak tuku gorengan percaya aku masih DS tuku gorengan ora betah seperti wis mari kecuali pas lorong buat gorengan sekilo ya langsung aku gorengan ini gak hati-hati ya saya cengkak lorong jenenge awake kaget. Kok antem. Ya betak pilih pemirsa, jenenge kesuwen nang jero kan mesti ana busoke. Pilih. Iki tukuku ndek apa nih? Pas aku loro pas Mas Santo omah. Yang tak pilih sing busuk bisa. Marai yo. Saiki jol kosongan kan aku tuku. Iki suwe ora tuku aku.
Lombok. Anakku buru ringkes. Terus juga sih dhewean sih masa ya aku tok. Malah luweh hemat. Ya mohon maaf lo yo, karena di luar prediksi ya, karepe iki nek sampun omah pe disambel wong tenan lho. Seleweh. Mas sampun omah harus atas. Ini apa? Sepi ra apa-apa. Jeruk asem karena aku juga dalam arti jarang masak dhewe colok pemirsa. Oh alah, entah aku mau tuku manuk lali. Biasanya kan aku nek sahur niki tak cong banyu anget pemirsa. Yo sembuh gampang lah, moro nang toko nang. Lali ya. Paling yang kira wis terus dadi tak karek tak ngono. Kenapa tak seleng ngarep, tak seleng buriku kabeh dipangani tikus. Kene iki gak iso aman pemirsa. Jajar ning pinggirannya tak kei kapur barusuk. Kok ana tempat, tak seleng yo entek. Dibasmi kaya apa bekas ladang omah iki dadi yo kampung dadi yo sepiro. Tak isi yo. Iki wayahe nekakno nyeluk tukang banyu pemirsa. Saus-saus sarane Mas Santo dicocol karo gorengan, kowe kadang sih apa? Golek lombok, mulane kadang tuku lombok. Oh, rotasi. Lali. Jenenge saresik-resik ya wong kadang kok kan nek ngono bisa. Kita apa. Mbok tak unggah lah. Gondok wis resik sih. Kadang kala yo tetep sithik-sithik. Kadang gak pas yo kok pemirsa. Gak pas nih anu. Ini tak ubahi botole.
lali tak konten. Walah. Ada momen penting nih gue mantap. Nih kegiatan. Wis lapo kosong iki. Ndek tinggal sik-sik. Gue Mas Santo ya gelem tak ngechat sok nek ndek. Tak ngechat dulu pemirsa. Ngarep kan tipak lumut tipak apa jenenge kita gak bisa menghindari ya pemirsa. Mbok cedak keran iki mesti tetep rawan lumut. Rawan lembab. Ini ra dicat ndek yo. Gak tenaga gunung lanang yo untuk yo kan kono ararai. Terus permainan lanang. Wis pemirsa iki. Mbok ini tak ngerti. Wis. Yo ben rapi. Sak ora rejane susune. Wis pemirsa. Wae. Wis. Ini tak baik, ini trailer elek gue ngelapi kulkas pemirsa. Ini rapi. Nek ono tonggo-tonggo apa dulu mampir ono bocah ure ngombe kasih rapi. Pemirsa gimana berapa jenenge nonton jajan terusan siap-siap kulkas alhamdulillah. Gue ngisi kegiatan enggak daripada iki aku kan kontenku kan urung sepiro sore awan daripada ngantuk. Terima kasih nonton kontenku yo share pemirsa. Terima kasih. Ojo lali like, comment, subscribe, mas gopeng, napa nabi inspirasi nangke, selamat menjalankan ibadah puasa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.